kandha Au jane. Wis tau. Lah jaluk iki ya wis ora apa-apa. marang sira duh wong manis Aku suwe-suwe kok gila. aja menghindar to Yan Lah ngetono, brengosmu putih kabeh ngono kok ya. Lho, piye? apa masalah brengos putih Ya harus Iya, ngrumangsani. kaya- Ngrumangsani nek wis yuswa. Rambut disemir abang, Nah. putih, ireng, Piye, sesuk Ndang? ijo. Ayo. aku kucing kae brengose putih ya manis padane kucing. eling ngojroning bebrayan cedhak panggo dosa ya di rupita kang ngribeti duh ni masih rawon ayu mbok aja salin sloka lan maneh citra ing janji jebul teko gandeng marang priya leya nika ugi katur Mas Tri Wah, wonten Kuala Lumpur Malaysia Malaysia. ugi Mas Dedek Mardiono wonten Jakarta. Fane kok akeh men, Mbak. Oh, artis Yo iki lho. artis. Ki sing ngefan lek paimo apa konone ya? Yo kenene. Oh. Takono Pak RW lho, seksine Pak RW. Oh. Nah, Langgame napa, Mas? tetep. Tetep. Nah, engko terus dilanjut sakarmu. Ya. Biyen aku rak wis kandha jroning bebrayan asik kebak ing panggoda bebasan wanci panglo tanpa apa repet wasen kang rinoso alayo Apa pancene srika yen nopo saiki wong ayu kok aja bingung tumlawung satemen ajentu kaya wong kelangan pitung delok-delok awakasane uyo Iki fanku yo duwe ya, Mas. endi
Mona Lisa karo Sinta Putri ki protes. Ngono. Biasane aku nak joget kok nganggo sampur. Iki gak nganggo sampur di BM. Sampurin ndi Mas Eko? Lah dheke, Nganggo taplak meja no. Taplak meja. Lek dheke ana sing gawa sampur apa ora iki? Oh mboten. Kukulik sik. Lah iki. Korden. Iki ketut. Nah. Oh ya. Dijogeti. Iki yo duwe penggemar apa kono tok apa piye nggo ya? Mangsamu. Piye? Ya enek. Enek. Alhamdulillah. Mbak Sinta Putri, Hong Kong. Mona Lisa, Hong Kong. Giartun. Dinda Lupi, Hong Kong. Giartun, Taiwan. Aku kok ge enek dhewe ya. Ora. Aku ora artis kok. Kok tak sewenang sliramu kok jalali janji prasayaku tresnaku kang satu tatap tulus rekani jiwaku. Asik. Campur sari Dewata. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan coba ing panggoda bebasan wanci palo tanpa apa penting dedet kang rinasa. Wong ayu mbok aja bingung tumlawung satembah ajentu kaya wong kelangan pitu dolok-dolok awakasane uyuh. Mbah Paimo, Piye? sampean ngerti apa ora? Ana apa? Iki sampur iki ana critane lho. Ceritane. Iki warisane Pak Sis. Oh, Siswanto. ngono, Pak Siswanto keng tretes. Oh, 10-8 kae. Lah yo iki kan biasane sampur iki Iya, lho. iya, iya. Aku ki samapto. Diwarisi. Diwarisi. Aku ya diwarisi Mbah Tamijo. Warisane apa? Akik. Akeh. Endi? Ye. Oh iya. Akik tundung utang ya iki. Iya, iki tundung utang. Kakean utang gitu ya. Utange bor kabeh lali kok. Ora kacek. Ayo. Tutup.